11 bulanan nanti tinggal angkat gaji gitu nggih. Hanya biar petugas kita sama panitia yang mengatasi ya. Karena pengajian kita pengajian umum campur ya. Jangan menang mawon, matur mawon ya. Niku bandara ngoram gak butuh tumbal kan, naik ke tumbal yang gajek ini. Kodok kurang tumbal nih. Pun siap sedoyong ya. Pokoknya diniati siji luru barokah, luru ngelmu ya, telu luru magfirah pangapuraning pangeran ya, kanthi barokah rahmat insyaallah apa kang dadi panjongkone, apa kang dadi hajate diijabahi, diparingi karo Gusti Allah. Kabul kabul, termasuk apa yang dihajatkan Bapak Ganjar Mahfud MD diijabah Allah. Mohon doa restunya ya. Mohon doa restunya. Sarang-sarang seperti biasa, yuk kita mulai. Kita karena tidak malam minggu lagi gak bisa malam-malam. Semuanya berdiri kita. Gak usah masuk lagi, gak usah merasa. Udah stop di situ, stop. Nanti gak bisa berduduk. Udah stop. Semua tenang, kita menyanyikan lagu kebangsaan kita ya. Ini sakral untuk Indonesia kita semua. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Mafia solawat. Mafia solawat. Mafia solawat. Sing orang ini jos ya, nasib ora jos. Mafia solawat. Mafia solawat. Sing tangannya orang ini malah poto-poto, balik sandalnya pedot. Mafia solawat. Mafia solawat. Sejenak kita lantunkan puji syukur atas nikmat kemerdekaan Indonesia kita semuanya. Thank you.
negara. Maju ayo maju. Tujuannya apa tujuannya? Tujuannya boleh barokah, boleh syafaat, ya?
Ano tali abai. Siap. Siap. Ayo bareng-bareng. Ayo bareng-bareng. Lanjut kita salam sama Rasulullah 3 kali. Ya, yeah. Salam sama Rasulullah berapa kali? 3. Berapa? 3. Berapa? 3. Salam sama Rasulullah, salam sama tahiyat. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi. 3 kali. Yang telu, ya. Yeah. Yang keempat, salam untuk dirinya sendiri, nyalami awake dhewe-dhewe. Assalamu alayna. Wa ala ibadillahi sholihin. Salam untuk dirinya, alaina, dan wa ala ibadillahi sholihin, untuk hamba-hamba Allah yang soleh. Hamba-hamba Allah kan bisa manusia, bisa jin, bisa malaikat. Nggih, mulane jenengan nek mlebet duki teng Sabin, teng Sawagung liwang liwung, utawa omah kosong, nggih. Utawa sampean kok lewat ning dalan kok printing mak. Nah, langsung assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Langsung muncul dekengan pusat muncul. Setan mengganggu kula hakul yakin migrat layu sak. Kembang-kembang nggih. Yeah. Mergo entuk dekengan pusat muncul. Sallallahu Nabi Muhammad. Ngoten nggih. Iki sampean buka warung, buka toko, main mulai tekan sawah, tekan rumah, tekan kamar. Assalamualaikum minimal. Assalamualaikum wa ala ibadillahi sholihin. Wes, ngosim demit ning kono jin ning kono kuwi jin sing nah, jin sing nah, malah ngewangi-wangi awakmu. Ngoten nggih? Sing yaknya. Ingat ya. Wes lanjut, yuk. Tangannya dibuka dua-duanya. Dua-duanya dibuka. Diangkat sing dhuwur. Salam sama Rasulullah 3 kali. Yuk bareng-bareng sing banter nggih. Yuk 1 2 3. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Apa-apa yang disebul dirapin yang wajah kan dodo nih. Allah memancing berkahi. Mancing. Are you ready? Ready. Are you ready? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Biar raiku ketok disorot harus penting. Ini kuno peteng no. Gih maksudnya, maksudnya. Eman. Bayar larang-larang orang ini raketok. Ulangi sih. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillah tahassanna billah. Bismillah tawakkalna 'alallah. Bismillah amanna billah wa may yu'min billah la khaufun alaih. Subhanallah azzallah, subhanallah jallallah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah alazim, astaghfirullah. Oi oi, kula pedhot mriki riyen nggih. Jenengan kula niku keset salat, keset ngaji, keset ibadah. Nauzubillah min. Padahal tujuane sampeyan ning donya iki kon ibadah, gue sanggup gue nek mati, gimana? Ojo sampai sampean gelo neng kuburan, gue ora ono solusi nih. Nek gelo mu jek neng donya, sesok jek iso tobat, gih. Nek neng kuburan, potoh remuk dasmu, ya. Remuk? Ojo itu kan udah dasi aku. Mari kita viral das, mari kemarin. Remuk dasi, gitu gih. Gelo kok neng kuburan? Remuk nah ono jendasmu dasmu hei remuk mebuantere hei mau alhamdulillah ketemu abah
ketemu mafia selawat dielingno. Luwe becik gelo gedhe ning ndo. Sesuk mesti berubah. Ngaten nggih. Ana iki mati ge. Gelo remuk. Sun Nabi Muhammad. Sun Nabi Muhammad. Allah perlu malaikat nggih. Ya saran-saran nggih. Apa sebabe nek barang apik do wegah abot nggih, barang elek gampang enteng. Halo. Apa sebabe nek ibadah abot, nek orang ibadah atau maksiat dosa enteng. Halo. Nek masjid angel nggih. Halo. Nek angkringan yes you. Nggih. Nek musala abot nggih. Nek sego kucing angel ora di duit kok. Duit yes you nggih. Oi. Pengajian, buat majlisan. Jamaah salat di masjid abot, tapi nek halan-halan tontonan, hiburan ya. Enteng nggih mboten? Duit metu kok dienggo sedekah. Niku ada wong cupong rodok ya nah. Nek orang iki urusan karo Gusti Allah, ora iman ewan. Koneng ndeloke nyawang pupune karo jodone penyanyi. Sok-sok-soke ya. Duit sebar-sebar ge. Tapi urusan sedekah ora kok amal iki tok tu. Ana ngene ngene. Ana. Wong ya teko. Nanggone ning ndi? Ning ndi? Hei. Ana tarian kanggo pembangunan masjid musala pondok yang gemeng. Heh. Sedekah meneh. Halo. Urunan masjid meneh. Halo. Niki lho. Halo. Iki ono sebabe kenapa kok awake dhewe nek urusan karo langit, karo pangeran, karo Gusti Allah ki abot, nggih. Halo, tapi nek urusan bumi, urusan karo manungsa enteng nggih mboten? Contohnya ngeten jane iki wis tangi jam 2 jam 3 iki wis nglilir. Nek mergo urusane tahajud abot turu meneh. Tapi nek urusane donya nguyuh mangkat bar nguyuh turu meneh. Ngono kuwi ya ana kene. Wong ya teko. Anggone ngendi? Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Kok ambles? Panggungnya ambles? Lah. Ya sebelah kene. Ya. Lah aku ndelok jeneng iki kok. Eh, iku, itu dia. Oi! Lanjut. Urusan sing karo langit abot, males, tapi urusan karo bumi karo menungso enteng. Pengertian sebabe dereng. Sebabe niku ngeten. Halo. Jenengan kuwi salah dalam mencintai. Salah ing dalam mencintai. Halo. Halo. Sampeyan niku luweh cinta dunia daripada yang punya dunia. Sampeyan luweh mencintai donyone timbang sing duwe. Halo. Halo. Karo sing duwe donya ora pati. Oh, tapi karo donyone malah tenanan ya seneng. Naudzubillah amin. Naudzubillah amin. Wong nek seneng kan ngoyak. Wong seneng kuwi ngoyak ngejar nggih mboten? Wong seneng diwae parani nggih mboten? Adoh dadi cedhak, abot dadi bahkan sing ora mungkin dadi mergo seneng. Halo. Mbok koyo ngono kuwi lek seneng karo Gusti Allah. Urung adzan aku ngamuk. Ora jajan to. Ora malah ngene. Sopo kok susu adzan kuwi? Halo. Hei. Hei. Wong nek seneng ngoya. Halo. Lah kok ora padha seneng karo Gusti Allah mulane yo ngaji abot, langgar abot, masjid abot, sedekah abot. Halo. Kok ora patek?
seneng. Halo. Akibatnya malesnya luar biasa. Malu hubud dunia, gue penyakit sing mengerikan. Bahkan kan dia dawuh hubud dunia rok sukuli khotiatin. Wong demen donya seneng donya gue jadi sebab cikal bakale bibit kabeh permulaane kabeh kabeh dosa. Naudzubillah min. Kabeh berkembang sapa hubud dun seneng do. Nah, halo. Pun paham dereng. Pun paham dereng. Napa? Ngono ya ngono neng. Ya boleh seneng karo dunia, tapi jangan mengalahkan cintamu kepada yang punya dunia. Allah Subhanahu. Nek kamu lebih cinta dunianya, ya kamu akan abot ning donyone. Lebih condong donyone tinimbang Gusti Allah sing duwe donya. Kuwi lho sebab utamane yu. Nggih. Ngono mak. Nggih. Tuwek-tuwek kok ya wegane langgar iki. Teman. Kira-kira tahun ngarep mung kita era menangi brodo kaya. Ora tau nambani masjid. Hayang ndelok sang mati, nggih. Ngono dawuh Kanjeng Nabi, innamal a'malu bil khawatim. Innamal a'malu bil khawatim. Amal menungso tergantung terakhire piye. Nah, sing tua-tua kuwi dong sing nggih. Sedep hajut, salat, sing mbok menon terus mati kan husnul khotimah. Ngoten nggih. Sajak nom-nomane kemenyek. Nom-nomane ledek. Halo. Nom-nomane elek, tapi tua-tuane nggih. Nah, husnul khotimah. Kabul. Kabul. Sumbernya apa? Kita lebih cinta dunia daripada yang menciptakan dunia. Akhirnya yang jenenge luwe seneng donya yang nek urusan donya ya yes you. Halo? Yes you. Yes you. Urusan karo sing duwe donya ya. Dindinde akhirnya ora kober salat, nggih mboten? Dindinde akhirnya blas ora salat, nggih ta? Mau nek pisan tinggal siji tinggal terus salat babas malah babar blas ora salat. Naudzubillah min. Muga-muga do umurmu kowe punya masa waktu untuk tobat nggih. Sampai ora tobat besok ning kuburan. Wah, remuk. Kurang banter remuk. Salam Nabi Muhammad. Salam Nabi Muhammad. Sadar ya karepmu. Sadar karepmu ora karepmu keprok malaikat rasa no diri apa iki bali-bali ya sadar muni karepmu ya syukur mendeling aku sadar karepmu ora karepmu keprok malaikat rasa no diri sadar karepmu indahmu rasa ini ono nih gue nggih yo salat karepmu ora salat jotos jotos malaikat manut ija molo ngene bojomu kon salat angel cekel dodone iki jopone pun kecekel bojomu keluargamu angel salat cekel dodone nggih langsung petek nih salat karep ilet jotos lan jotos jotos Salami Muhammad. Salami Muhammad. Tekan putih, Bu. Salat karo. Cepat sing jasmu. Oi.
sing mak apik kok dia indah semua. Rasa no dewe. Sae, biyen jaman urip ora salat, ora diomongi ora mah. Dikandani dituntun ora sah. Sadar, muka-muka yuk belum terlambat untuk berubah, untuk sadar, untuk tobat, untuk salat, ge? Amin ya Robbal. Lah niki penyebabnya apa? Mergo salahmu apa? Senengmu ki kena. Cinta dunia itu boleh, tapi jangan sampai mengalahkan cintamu kepada yang punya dunia, ge? Yang lebih cinta ke Allah yang punya dunia, oh kamu akan lebih rajin sholat daripada urusan yang yanawi, kata ge? Sholat ini Muhammad, kata ge? Milih cinta apa dicintai? Dicintai. Milih mencintai apa yang dicintai? Dicintai. Paling enak yang dicintai. Santai, boles gitu. Ngopi tongkrong udut gitu. Sing mencintai. Yes, ora karuan rasane nggih. Nggo nek ana sithik ana cemburune, ana ora curigane nggih mboten? Paling enak iki apa? Dicintai. Tahi. Nah, niki ono resep. Ono resep jenengan ora usah mencintai dunia, tapi dunia yang akan mencintai kalian. Amin ya Robbal. Ono resep kita enggak usah cinta terlalu cinta dunia, justru dunia akan mengejar dan mencintai kita. Amin. Pengen mboten? Pengen mboten? Nek sebab utama rusak uripe manungsa ning donya sing tujuane kon ngibadah, nyatane ngibadah abot mergo luweh cinta karo makhluke tinimbang Gusti Allah, ngono lho nggih. Ayo iki dina tak kei resep bareng-bareng, ayo. Halo. Paham mboten sih iki? Tak kei resep iki jenengan jangan terlalu biar enggak terlalu cinta dunia. Nggih. Wong dunia hanya sementara, nggih. Dunia bukan tempat tinggal, nggih. Hoi, hoi, kita supaya apa tak resep dunia yang mengejar kita, dunia yang mencintai kita, kan milik dicintai, ye, paham? Loro resep ya Bali, resep mafesa dua, satu, sebelum sholat subuh, kulinakno selalu sholat sunnah dua rakaat, paham? Jadi minimal qobliyah subuh, utawa sholat sunnah fajar, paham? Jadi sholat subuh didahului dengan dua qobliyah dulu, ngatan? Jangan sekali-kali sholat subuh kalau belum sholat sunnah dua rakaat, ye? Qobliyah subuh boleh, sholat sunnah fajar boleh, paham? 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 Nek sampean selampek mati orang tahu ninggalke qobliyah subuh, itu lebih baik daripada dunia dan isinya. Oh, subhan. Walaupun sholatku kawanan. Oh, goro-goro pengajian dari abah, ye? Sesok subuhe. Sampai putune kalau anaknya bingung, bae karo pake kok salat duha kok ana kunute. Salat duha kok nganggo kunut. Hei. Hei. Gimana nggih? Nggih. Seandainya dengan kawanan, dia tolong tetep qobliyah sik. Amun langsung subuh, nggih. Tetep salat sunah qobliyah dua rakaat. Baru salat subuh. Paham? Paham? Untuk yang kedua, amit-amit, gitu ya, orang itu wajah-wajah gitu. Hah? Lali, burung orang sholat subuh, kelingannya harus ganti dino. Ini sesuatu dino apa? Rebo, Jumat aja kelingan. Astagfirullah, aku ini rebo orang subuhan ini. Halo? Elingnya dino? Jumat. Jumat. Kan yurfa'ul kolam, tidak dicatat sebagai dosa ketika dua alasan. Yang pertama ketiduran, dua kelupaan, keturun, loro, lali. Lali ora mangan kok. Lho, wis poso, ya wis mandek, mau rezeki mau. Ojo teruske nek kelingan ngono. Halo. Hoi. Tau lali kelingane nek urung subuh dina Jumat. Niku begitu eleng, langsung boh iku sak jam-jame ketika kamu ingat langsung njenengan wudu, berwudu tetep qobliyah subuh dulu baru sholat subuh. Paham? Paham? Namanya sholat qodho niki nggih. Tetep diawali qobliyah subuh. Jangan ditinggalkan. Biarkan dunia nanti yang mencintai kita. Jangan kita yang mencintai. Paling nikmat itu dicintai. Jos. Jos. Cinta kita untuk siapa?
untuk yang memiliki dunia, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tepuk tangan untuk yang luar biasa. Paham ya? Nah, harus sampai nomor berapa? Nomor juga loh. Kau beliau sebut nomor dua, kan dua sampai. Begitu solat salam, kau beliau subuh. Dua rakaat sunnah, kau beliau subuh. Kau aja langsung solat subuh rin. Oten wiridan, sing dadake sebab dunia seneng sampean ini. Seneng dunia malah ngoyak jenengan. Asli, niki manamine tasbih malaikat. Tasbihnya? Malaikat. Tasbihnya? Malaikat. Diwaca ping 100. Nek sambung 100 gek salat subuh mboten napa. Nggih. Tasbih gampang. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Yang saya baca tadi itu. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Enggak pakai azim, astagfirullah. Coba subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Subhanallah wa bihamdi, astagfirullah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Sebentar. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Ya, sub. Tiga kali. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Niki namine tasbih malaikat. Diwaca ping 100. Lah maca bar qobliyah subuh. Paham? Dua resep biar kita dicintai dunia. Nggih. Dan cinta kita kepada yang punya dunia. Urip ketoto, nggih. Halo. Uwain apa? Sergap ngaji itu ada sholat. Urusan Gusti Allah. Wong seneng ngoyak karo Gusti Allah, nggih. Donyone ngetoti jenengan, jenengan ngoyak sing duwe donya. Oh, keren. Gambane jenengan ngoyak sing duwe donya, donyone ngoyak jenengan. Niku urip sing bener ngoten niku. Nggih. Paham? Paham? Resepe kali sama mafia siji apa aja ninggalke salat sunah qobliyah subuh. Loro, bar qobliyah subuh aja terus salat subuh maca tasbih malaikat ping 100. Bunine subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Nek sapa dilagokke niku subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Subhanallah lagu ini ngatain gini subhanallah wa bihamdi, astagfirullah. Subhanallah bihamdi, astagfirullah. Ping 100 kek sholat. Syukur-syukur ini mengenai langgar-langgar musola-musola daerah Kapuan, nge Cepu, anggar suwiri dan khusus subuh pujiannya ini. Subhanallah bihamdi, subhanallah ilalim, astagfirullah. Subhanallah bihamdi, wong sak masjid sak anggar bareng-bareng kabeh karo ngantong-ngantong. Halo. Padahal nek cara aturane wonten tambahan meneh supaya matine tetep iman. Ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta. Ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta. Ping 40. Terus sing terakhir ping 11. Ya hayya qayyum ahyil quluba tahya waslih lana al-a'mal fid dini wad dunya. Ya hayyu ya qayyum ahyil quluba tahya waslih lana al-a'mal fid dini wad dunya. Ping 11. Masasa mumet ping 100 mah ngono ya. Wis mau subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, astagfirullah. Wis apik iku rasa tenang, apik. Ora sang ngono, gelem subuhan wis apik. Ku tahu dari wajahmu ya.
Tobat ya Sri. Sadar ya Ton. Dilambai ya Ma. Sampai mati urung sugih. Engko sugih dititip ning anak putumu kabeh. Amin. Apa dilakoni tenan ta nggih. Nggih, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Bismillah, masyaallah, la yasukul khaira illallah. Bismillah, masyaallah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masyaallah, ma kana min ni'matin famin Allah. Bismillah, masyaallah, la haula wala quwwata illa billah. Tangan-tangan diangkat. Tangan-tangan diangkat deh, Kang. Cung. Nang. Le. Bocahku diangkat to. To, diangkat to. Niki suwuk Jawa Arab, suwuk Arab Jawa. Versi mafia. Sing banter nggih, suwuk nggih. Yo, bismillah. Bismillah. Kun fayakun. Dipun reksa. Dening Gusti Allah. Jinaga. Malaikat papat. Pinayungan. Dening para nabi. Para rasul. Para wali. Saking kersane Allah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah adadama wasi'ahu ilmullah. Bismillah kun fayakun dipun reksa dening Gusti Allah jinaga malaikat papat pinayungan dening para nabi para rasul para wali saking kersane Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Adadama wasi'ahu ilmullah. Hassantukum bilhayyil qayyum alladhi la yamutu abada wa tafa'tu ankum as-su' bi alfi alfi la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yes, apa-apae disebul dirope ning wajah lan dodho. Allahumma manjing, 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 manjing. Langsung resik-resik ngresiki awake, ngresiki akale, ngresiki atine nggih. Awake sing dongkeh penyakit ilang kabeh penyakite. Ngresiki akale sing dedel-dedel dadi pinter. Amin. Sing dongah ngongah ngoh. Plonga plonga lelak lelak ya karo mentelengi aku lho PL PL plola plola L2 super lelak lelak dadi pinter ancer yo ngresiki atine nggih ngresiki napa amin kula mboten bosen ngelingke iki nggih Kanjeng Nabi swanti-wanti eling-elingen yo ning jerone jasadmu kuwi badanmu kuwi ana getih sak kempel jenenge ati. Nek atine nah. Atine nah. Bakal jaminan apa? Mlakune nah. Omongane nah. Uripe nah. Dadi bakul bakul sing nah. Dadi petani petani sing nah. Dadi anak ya anak sing nah. Dadi wong tua sing nah. Dadi kiai kiai sing nah. Halo. Kok dadi bojo bojo sing nah. Matine nah. Nasibe nah. Mergo atine nah. Tapi suwali elur kapan atimu ya nah. Atine
Ya nah. Mesti iso dideloki omongane. Ya nah. Mlakune. Ya nah. Uripe. Ya nah. Dadi anak. Ya nah. Dadi wong tuwa. Ya nah. Ana ngono kuwi. Kowe ya teko. Manggone ning ndi? Ndi? Ora ketok. Hei. Jadi pejabat ya pejabat sing. Hei, jadi kiai sing. Ya nyah, mergo atine. Ya nyah, jadi o kiai sing. Ya nyah, ono ngono kuwi. Wong ya teko ning panggung. Gondrong. Hei. Hei. Mergo atine. Ya nyah. Engko dadi bojo ya bojo sing. Ana apa ora ngono kuwi? Ana apa ora? Wong teko. Masya Allah. Ayo. Iya. Masya Allah. Ayo kok hmm. Enggak kaget banget kok. Ngene dadi nah, sing ya nah dadi nah yo. Masya sing hembe banter dobu tak dongake rezekine gampang. Oh, Masya Allah. Bali bali wis sampe nang sak sing rongos-rongos durung ngihem. Mergo atine yakna dadi apa wae termasuk dibojo dadi kiai yo. Yakna Masya Allah. Jadi o kiai yo, ya nah. Jadi pejabat, ya nah. Jadi bojo, ya nah. Ono ngono kuwi. Wong ya teko. Anggone ngendi? Kudu ngopo? Mergo atine, ya nah. Jadi bojo, ya nah. Pas aku dolan. Masya Allah. Tapi ada iri dengki sombong ge, orang jumawa ge, cocok-cocokan ge. Oi, oi. Ngresiki rumah tanggane sing medho usut tukaran pegatan murung kabeh ra sido. Rumah tanggane dadi bahagia, nikmat sehat kabeh. Ngresiki usahane apa wae tani dodolan, engko ngresiki sapa suketo senggala, sial sobek, nggih. Insyaallah sing ya nah dadi nah. Heh ngresiki nggih. Ngresiki napa ati, nggih. Ngresiki rumah tangga, ngresiki usaha, uripe, awake, jasate, akale, muga-muga sing ana kotoran, ana suketo senggala, sial sobek, sirna kabeh. Musto kabeh. Dene sing nganggo apa bang, nganggo maca tas. He, nganggo maca napa? Tas. Insyaallah sik kabeh. Termasuk mangkat mriki duwe penyakit mulih ilang penyakit. Mangkat go masalah mulih rampung masalah. Wis terserah apa carane Gusti Allah. Ngoten nggih? Yakin mboten? Yakin mboten? Nek selesai aja lali. Akeh-akeh oh, kowe gawe pager supaya ora bali utawa bali ora iso mlebu ning mancing ning awakmu ning uripmu nggih. Lah pagere napa, Bah? Sedekah. Pagere napa? Sedekah. Wis to. Pager sing iso nyelametke awakmu donya kubur akhirat niku sedekah. Mayit wong-wong sing wis mati ning kuburan pirang atus pirang taun. Kuwi lamun diuripke meneh ning donya sing dilakoni mung loro. Siji, halo. Bondo dunia sing tersisa yang ada dia miliki, sing dia punya pasti direngkes itu di sedekah nih, faas sedekah. Yang kedua, wa aku minas solihin, tobat ngakoni dari wong sing nah be. Halo, halo. Saking pentingnya sedekah. Wiso nyelamet no. Dosa mu akeh, sedekah mu luwe akeh. Wong jenenge wong dosa, wong salah ya dihukum. Neng yo dihukum, tapi dialang-alangi karo sedekahmu. Ngono lho nggih. Ana cerita kok ning neraka yo ana wong kobong,
mung tangan sak kepel iki ora kobong mergo gegem daging iki kalau urip tau sedekah ikhlas daging sak kempel. Mung daging sak kempel nyelametno tangane ora kobong ning neraka. Kuwi mung daging. Ambo ben iki nyok sedekah mbok kerja sak glondong lan awakmu selamat kabeh. Sak ndas-ndas semua ora kobong ning neraka. Nggih. Paham? Tak mulai donga sing ora usah kanggo ukara iku sedekah. Sampeyan sedekah tebu mak. Batin tok. Anakku payu rabi. Anakku lulus. Dodolan laris. Dadi mbok batin tok mawon doa tanpa kata iku sedekah. Tur langsung ning langit. Ngoten nggih. Daripada sampeyan ora seneng sedekah, ora apal donga macam-macam, Allahumma ya Rabb, Allahumma ya Rabb, ya Hayy, Allahumma ya Allah, ya Allah. Tapi ora tau sedekah, malaikat ndeloki kok dhuwur ana pleketek. Nggih. Donga sing paling mandi ki apa? Sedekah. Ngoten nggih. Paham nggih? Mulai urut uritmu mesti kurang sedekah. Masalah urutmu terus kurang sedekah. Apapun masalah termasuk masalah ning kuburan kurang sedekah. Masalah ning akhirat kurang sedekah. Paham? Paham nggih? Eh bareng-bareng. Mulane ana istilah kan ning Jawa iki sedekah bumi. Oh to, sing ning laut yo sedekah laut. Ini saking pentingnya sedekah, tapi yang jeneng-jeneng tok bar acara sedekah bumi yo pentil meneh. Cetil meneh. Pelit meneh. Ana ngono ruange. Wong yo ya kerja awan apa tiba tangi rino wengi ngalor ngetan mulang jungkir mobat montang gulung mepe geger gabah gabah hei mepe geger banteng. Halo, goyai rezeki, ye. Mungkok pirang, pirang. Tak tahu ngamal. Begitu dia mati. Halo, malah orang gowo popo. Ditinggal kabeh. Senengnya sing nemu wali-wali se, ye. Catet, yang kita miliki, duwe sampeyan milikmu, duwemu sing asli. Wis sithik apa akeh, gede apa cilik, sing wis mbok sedakono. Kapan bondomu ora mbok sedakono? Bukan milikmu, dudu duwemu. Sing duwe ahli warismu. Mbok tinggali donya pirang-pirang, kowe malah jarang ngamal ning kuburan, kowe jane wis pentungi patuk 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 ning patuk patuk patuk. Kepruwe malaikat. Lah sing mbok tinggali bondo, do tukaran royokan warisanmu. Kowe ning kuburan mone takut cetut cetut cetut. Hei, buat tinggalin bondo, anakmu jatuh tukaran. Mone tatuk, tatuk, tatuk. Begitu yang gue jatuh, ceng yang buat tinggalin bondo jatuh tukaran. Tambah penjut, tambah sekir. Kalau gue teman, remuk, ya. Hei, paham itu nih? Paham. Mulai catatan, ning dunyo, cara kowe kepengen nyuarga ke wong tuamu. Uripmu sing genah. Hei, lu mana ucap sakwi? Hei! Nek kowe nglakoni barang sing genah, wong tuamu ning kuburan untuk kiriman ganjaran. Tapi nek kowe nglakoni barang sing ya nyah, wong tuamu pentung malaikat. Iki lho ngono aku pengmu kowe. Nggih, nggih apa? Ora kepanggih. Muga-muga kepanggih, kabul. Amin ya rabbal. Amin. Mantap nggih. Ayo semoga Pak Sejani sampean sing sing sedekah akeh pokoknya kabul dan cepat kabul kabar hajatmu kabeh. Sing lawan dan mari. Sing susah dan bunga. Sing aman dan gampang. Nggih. Ini untuk pondok pesantren Abah Ali, Raudhatul Nimah. Yuk tangan diangkat semuanya. Yuk jendek, jendek, jendek. Urut jendek. Nih, nih, nih terus digua. Ngoten nggih. Yuk jendek dulu. Bismillah. Bismillah. Sebentar. Bismillah. Bismillah. Allahumma. Allahumma. Loro, loro, loro. Loro. Lho kayak jendek kayak itu. Resik, resik.